Salam Rahayu. Pasamuan kinasih pinanggih malih wonten ing renungan padintenan Klasis Semarang Timur. Sumangga ndedonga. Ngaturaken panuwun awit sakathahing berkah pangrimat paduka ing sauruting lampah gesang kawula. Sedaya pakaryan peladosan paduka agem dados sarana kamirahan paduka kawula raosaken. Samenika kawula nyamektakaken wekdal mirengaken pangandika paduka ingkang nuntun lan ngarahaken gesang kawula. Mugi Sang Roh Suci nyagetaken kawula mangertos saha nindakaken timbalan paduka ing gesang kawula. Ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Mazmur bab 6 ayat 17. Mazmur bab 6 ayat 17 mekaten, Aku wis sesambat marang panjenengane, saiki arep dak puji nganggo kekidungan. Mekaten pangandikanipun Gusti lumantar juru Mazmur. Bapak Ibu ingkang nate momong lare alit kepareng kula ngaturaken pitakenan mekaten. Dulang lare menika hak menapa kewajiban. Kula kok yakin saperangan ageng saking Bapak Ibu badhe paring wangsulan menawi dulang lare menika kewajiban. Tanggel jawab minangka tiyang sepuh. Nanging cobi menawi panjenengan sami praktek, menawi dulang lare panjenengan sampun nyepeng sendok ingkang wonten tetedanipun, menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Panjenengan badhe ngendika, "Le, kewajiban," utawi, "Nduk, hak." Kula kinten sedaya badhe ngendika ingkang hak ngaten. Menika pancen namung gegojekan. Ananging ngemu satunggaling pamawas ingkang wigati. Kewajiban menika asring dipun raosaken minangka bab ingkang awrat, ingkang kapeksa lan ingkang ngemu paukuman menawi boten katindakaken. Kosok wangsulipun hak menika ngemu bab gadahan utawi kepunyaan, satemah asring katindakaken kanthi mardika. Bab ingkang kawawas minangka kewajiban asring dados momotan tumrap ingkang badhe nindakaken. Ananging bab ingkang kawawas minangka hak badhe katindakaken kanthi kebak kabingan. Dinten menika kita sinau saking juru Mazmur ingkang ngengetaken para tiyang Israel bab pakaryanipun Gusti ingkang milujengaken. Lampah gesangipun bangsa Israel sampun nglangkungi maneka warni kawontenan, sae menika kabingahan menapa dene kasisahan. Sanadyan kawontenanipun silih gumanti, ananging Gusti Allah boten nate ewah. Panjenenganipun tansah nyarengi lan ngrimati bangsa menika, malah sesambatipun bangsa Israel tansah dipun pirengaken lan samangke Gusti Allah makarya ngluwari bangsa menika saking kasisahan. Ing perangan ayat 17 nedahaken pamawasipun juru Mazmur ingkang sadar bilih sedaya ingkang katindakaken dening Gusti kedahipun kapuji dening umat kagunganipun. Anggenipun umat sesambetan kalian Gusti boten namung kangge ngaturaken panyuwunan lan pasambat, ananging ugi mujudaken sembah bakti saha atur panuwunipun. Menika ingkang kedah katindakaken kanthi sadar bilih memuji Gusti menika sanes kewajiban ingkang dados momotan, ananging dados hakipun minangka umat kagunganipun Gusti. Ngluhuraken Gusti lumantar kekidungan, malah ugi kanthi sawetahing gesang, dados timbalan ingkang katindakaken kanthi mardika lan kebak kabingahan. Boten wonten raos kepeksa menapa malih namung amargi ajrih kalian paukuman. Samenika kados pundi kita ningali gesang kita mirungganing bab sesambetan kalian Gusti Allah. Sauruting gesang kita tansah dipun tuntun lan dipun rimati. Malah kita ugi kaparingan wekdal ngraosaken patunggilan kalian Gusti lumantar pandonga, pakempalan pasamuan, pangibadah lan peladosan. Lajeng menapa kita saged ngraosaken bab-bab menika minangka hak ingkang kedahipun katindakaken kanthi kebak kabingan lan kanthi sikep merdika. Menapa tasih wonten raos kepeksa, ajrih utawi namung pekewuh kalian tiyang sanes menawi boten ketingal nderek ing bab menika. Kados dene gegambaran ingkang kula aturaken ing ngajeng. Sedaya tiyang sepuh ingkang nyenyuwun kaparingan putra dumateng Gusti temtu badhe ndulang kanthi kebak kabingahan ngraosaken bab menika minangka hak. Makaten ugi minangka umat ingkang tansah dipun rimati Gusti, malah ingkang dipun pirengaken sesambatipun, sumangga kita ugi ngaturaken sembah bakti saha atur panuwun kanthi manah ingkang sadar bilih menika hak peparingipun Gusti, kita tindakaken kanthi mardika lan kanthi kebak kabingahan. Amin. Swawi sembahyang. Ngaturaken panuwun kawula tansah paduka rimati
Gesang kawula paduka tuntun, pasambat lan panyuwunan kawula paduka pirengaken, malah paduka maringi berkah mirunggan kawula kadadosaken umat kagungan paduka. Mila kasagetna kawula tansah mujudaken sembah bakti saha panuwun ing sawetahing gesang kawula kanthi mardika kanthi kebak kabingahan. Mugi gesang kawula dados kekidungan ingkang ngluhuraken asma paduka Gusti. Ing Sang Kristus kawula ndedonga, nyenyuwun lan ngaturaken sakatahing panuwun. Amin. Sugeng makarya lelados, Gusti amberkahi, salam rahayu.